Ayo nger olah kan ragane sinar budaya. Sing nomor 3. Jaranane sing nomor 4 iki mau sapa nger? Iki sajake kabotan anggone manol. Jajale nger, jajale. Ayo Lole dan Mardan. Oi. Wah. Monggo Pak Sinto sak Madyabala. Mas Irfan kusipun dalu menika Kang sami rawuh. Nderek-nderek ngregengaken rasana sinar budaya. Halo. Sing hati-hati Gen. Alon wae. Aja mundur. Ya. Ayo Bang. Hamid. Jas. Ho. Ayo. Wah, hoi. Iki lho bocahe. Sing hati-hati loh Ger. Ayo konco sesarengan bareng-bareng olahraga. Olahraga badane lan uga olahraga pikire.
nindakake raga anggayo kasarasan bre santosane di wolan raga sing kiat semangat kanggo nunjang pembangunan budi luhur tawakal panembahe sesanti rahayu olahraga rahayu rame bebarengan ake olahraga anggayo rasa-rasan bre santosane jiwa lan raga sing giat semangat kanggo nunjang pembangunan budi luhur tawakal menambahe sesanti rahayu olahraga rahayu Ayon-ayon kambya gawe gumun tekun sarta luhur akeh kang kayungyon kanggo srana iku antajemu nyawiji ing panemu condong ing kalbu alon sing penting kelakon ya ya Jos. Berita kehilangan kopi setengah morong harap ditujukan kepada YouTuber. Berita kehilangan kopi setengah morong harap ditujukan kepada YouTuber. Boeing. Ayo. Mas Pandu. Harap ditujukan kepada teman-teman YouTuber. Jos.
ayo ger. Satrio Boloro. Iki lo jaran nanti, iki lo jaran nanti, sinar budaya. Masih bersama Cak Dangdut Audio asli lah. Ya. Mong sliramu kang dadi mani ing kalbu pindha retno kang katon malelo lelingmu kiyo tansah eling nadyan atur rasaku tansah sumande rino wengi aku mung tansah ngenteni kanggo bakat idam tetesing tresno kang setuhu dadi tataline atiku kang nandang kasmaran. Aku kang nandang bronto lilanono jagat pring sliramu tan
As. Ye. Yo. Yo yo yo. Yo yo yo. Ciro lupat. Yuk, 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 yuk. Oh, jos. Buka titik, goyang titik. Buka titik, goyang titik. Buka titik, goyang titik. Ayo. Ya, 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 up. Yo. Hey. Lo. Hey. Jos. Jo. Yo. Nah, lo. Jos. Lo.
H-E H-O Jos H-E Wiwit saka Malangan Blitar lan Kedirian nganti tekan Gagragan Juan pungkasan tulung agungan wis nyata kagungan kita jalanan sinar budaya riasine iki maneka warna iki lo jaranane turangga sinar budaya
Ayo, ya. Oh iya, haha. Iki lho, sing hati-hati Satya Banarawa. Ayo ger. Ayo. Sarengan kalian Novan Audio. Blah, bocah yang Ayo. Wah. Ayo ger. Kaya ngapa lah kaprigelaning dening para satriya-satriya Banarawa. Ai. Bocah tepar bisa niki yo. Ayo le. Bos. Jajal ger. Wah. Ya iki lho dagangane Sinar Budaya. Yang. Woi, lah dalah. Ra ndlomok entoh. Maju sithik wah. Pancal ragamu ger. Yo. Lah dalah. Kang Sinto. Nggih para satriya-satriya Banarawa sampun gugur wonten satemahing palagan nggih. Samapta sampun prang tandhing ana sajroning alun-alun Sinar Budaya wonten pahargyan dalu mrika Yoman. Pun Bapak Keni lan uga Bapak Agus aku nyuwun tulung man. Jas. Ridu mawur mangawur urahan tengaraning jurit gong makuru gongso tetak kadya putula para pranjiting turangga westi rakata ingkang dojol layu sepit nengge para turangga Satya Banarawa ya Pak. Kang sampun tari jojogetan gladen wonten dalem menika walo. Aku njaluk mangan aku njaluk mangan. Jos. Ridu mawur mangawur urahan tengaraning jurit gong makuru gongso tetak kadya putula pranjiting turangga westi
rekata ingkang saja layu sepi kepenake kaya ngopo gayane ora satya yo ayo lho Pak Mat marai bingung jos oh bapak nih saya suwe ora kaya bebrayane kudune cara piye bisane kaya wong kae embakne aja ngece kabeh wis ana garise sing nyata gantadara milik wong sing samastine ning pinggire bengawan tansah setya ngenteni sliramu eling-eling jamane semana wis kapitong ketiga neng pinggire bengawan saben-saben wong tansah kelingan awas prasetya ing ati kang suci ing lair terus ing ati senadyan kaya ngapa manungsa mung bisa ngreka lan jangka Gusti kang paring itilan pasti kita sadermi nglampahi ning pinggire bengawan saben-saben mung tansah kelingan awas prasetya ing ati kang suci ing ler terus ing ati oi ayo bocah mburi piye kabare mendem cium muka bocah mburi mendem cium muka Mas Heru Bimaya ini ayo Pak Kus
ora bareng mukok-mukok. Ayo. Op. Oh. Jos. Ayo. Enggal nyuwun bali yo, Man. Aku nyuwun diterke bali man paman. Ayo. Wah. Jambor. Luset kok ngendi mbor. Jambor kali turi. Iki piantune wis rawuh nggih, wah. Piantune iki uga rawuh nggih, Man. Ayo. Kali turi ora banjir, Man. Ya. Bapak keni aku nyuwun diterne bali bapak. Aku tak turu ana kaserempuk wae. Iki atos maneh. Ya, ya lho. Atos iki maneh. Aku tak ngalih kamar kulon sing rada empuk iki. Jos. Ayo lo Mas Arif Jombor. Mas Arif Jombor. Hop. Yo. So. Hey. Ho. Ayo. Wah. Kok. Wah. Ya, pahit Pak Keni. Kembangnya pahit. Kembang pahit Pak Keni. Pak Keni, kembangnya pahit. Yo. Ya. Ayo mesti cilan sini enggal-enggal nyuwun diturke bali siji bloko siji ya. Iki sapa Man? Ayo mani cek loro man, ayo mana? Ayo. Jos, alah ayo apa? Lho sak rosamu. Sak rosamu kaya ngapa? Kadik dayanmu nger. Ya iki panggunge rasa banget lho. Woi. Kok mek ngono to? Ndak suka aku, ndak suka. Aku ndak suka lek ngene iki ndak suka.
Alah. Aduh kene teriak-teriak kok. Yo. Ayo aku, ayo aku, ayo aku. Ayo, yo, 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 ayo, yo. Ya, lihat, lihat.